keadaan. Ini ya. Kucing saiki rapati arep tikus kok. Liya kengke gedhe lho. Wes siji kuwi wis puneh. Bisa jenengan cok kok. Makane buka banar. Aja santai. Kita tok apik kok. Tetep sik. Tetep rong munggah rono dhewe. Wis rayu siji yo. Niku siji nggih Pak niku. Jono banar ora ngerti lah kok lo kaya ireng-ireng iki. Iki apa? Coba bukan Pak. Ora Pak. Ya semua. Mas, ayo kirim. Rene osik lho. Mas anu. Kuwi tinggalan sik gede enek kepentingan kaya ngene sing selangkung penting enek. Malah buat tinggali iki. Ini ya. Urung areng lho. Nek lho iki. Lah iki yo ngawal kene ngono kene. Nah, udah. Suarane iki. Kok yo anu ngene Mas, iki men lho kare. Ora. Pokoke sing ngerene iki yo kuwi. Iya lho. Jelas kowe. Jelas. Maju nyanyi. Ane sapa ngene lho. Nah ini Pak tak pengen. Akrono. Wes kena lho, lho, kunci ketok lho. Kamu kan alat Den, bisa mudah Den. Kalau malah kalau ada apa bu? Kalau ngelek kamu ngono Den. Wis dong ae. Urung malih lho. Ane samu ndek. Saya etan kuwi, etan enteh-enteh lho. Ya lho, iki jonge kedhen. Bu, kesenane. Iya, Mbak. Full. Wong yang sak ngejon ora lemari. Nang lemari neh. Ora urungan liwat tok. Kena ngiri kok. Ya. Ya sing ngoten kok. Ana dijungkan neh. Mbok, Mau kono sing gede dhewe iki ya. Kemarin tak manuk ngono. Ora dijungkan neh. yo aku nek kon ngomong apa yang modeli lho. Model sampe ae kan. Tenang kalau ngomong
Sing cilik, sing gede jadi tok. Anak iki. Gede urung kok kae. Mati loh. Weh, wis meneng. Bangusane. Dibuka sih. Jare enak. Iwak tikus sih jare enak.